Bismillahirrahmanirrahim. Wa yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa. Kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kowe tak apa sing perlu diinfakno iku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa yas'alunaka lan takok semua akeh ing sira Muhammad madza yunfiqun apa yunfiquna infak sapa akeh. Ema kudu sema iku pira kudu dekadere madza yunfiqun. Pengucap wasira Muhammad anfiku infak wasira kabeh alafa ing kelebihan ayul fadilah sing luwih anil hajat disangi hajat wala tunfiku lan aja nafakone sira kabeh mak ing perkara tahtajuna kang butuh sira kabeh ilahi maring wa tudayu sertane nyanyakno sira kabeh anfusak wa fi qiraatin bi rafi bi takdiri wa kana nakdirno wa dadi kul al afu dadi wa utai mayun fiku al afu luwih. Oh, bagaimana ini nyepuro repotnya santri. Jadi santri rata-rata yang muni pas-pasan. Ulon itu ngetes. Rata-rata santri nate ngaji. Tak kan maknani ini surat Rahman ora ono sing iso. Annat buwas sajaru sudah. Nah, kalau sering ngomong mumpung eling. Di kelemahane wong Islam terutama santri, iku nak ono lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenal maknane apa? Ngapura. Padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin watazawatu fa inna khairaz zati taqwa. Berarti artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Lah padha dengan surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wan najmu wasyajaru. Wan najmu makna terkenal apa? Bintang kan? Nah, pemana nih bintang lucu ning ngene. Wan najmu te lintang wasyajaru lan wit. Iku ya sudan padha sujude. Apa hubungane wit mbak lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu? Warna nasmu tewet apa? Bintang wasajaru yasjudan. Sing bener mana nih temu ini? Warna nasmu utewet sing tidak berbatang tadi. Jadi najm artinya malah sakolagu minan nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa? Yang nggak punya batang itu najm. Jadi warna nasmu utawi malah sakolagu minan nabat wasajaru lan wet yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa. Dia nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah, Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin jadi dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah, Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir muftatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wa sholli alaihi inna sholataka sakanun lahu. Jadi donga Muhammad iku sakanun lahu iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nak fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya bro ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa yang kayak terminologinya itu sudah punya bahasa bagune. Paham ya. Jadi kasus wan najmu wasyajaru yasjudan artinya apa? Nggih, wit sing ora tampa batang. Dadi kados wingi sering kita dalil. Fa inna khairaz zati taqwa. Api-api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustafa bareng kasus kabeh. Fatwa video tuh ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem tambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing ngalim nek sinau. Awan tinggalin surat Rahman itu sebenarnya itu likur. Nah, kalau boleh cepet. Nomor berapa? 440. 440 nak aku. Nah, ini kan. Jadi kita kadung sepuluh mau ngomong ini ngaji ngalim nanti. Ngaji dukun ya kau orang kayak kita dukun. Jenenge mirip aku. Napa macam mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula malah sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul
bayan. Asyamsu wal qamar bi husban. Terus wan najmu wasyajaru. Artinya apa? Mala saqalahu minan nabat. Ma iku perkara la saqo kang ora ana batang wujud lagu kedua minan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasyajaru ma lagu sakun yang punya batang. Jadi tumbuhan serati batang kayak kangkung barang tuh. Dawet ya kayak kelopo barang itu jenis saja. Jadi orang Arab nak menikah kelopo saja. Nak menikah kangkung apa? Najem. Kang Noah? Oh merambat. Iya kangkung barang ya sekarang. Yang justru itu karena lafaz ini terkenal potensi apa? Salah. Makanya sing hati-hati. Justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan. Ya selalu nakama ada infikun kulil amba. Lalakum nomno siro kabeh tatafakaruna iso mikir siro kabeh. Iso mikir fi amri dunia ing dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namung pengalap siro kabeh bila aslahi kan sing luwih maslahat akum kedhi siro kabeh fi ima ing dalam amri dunia wal akhirat. Wasaluna kalan takok siro kabeh sapa wong akeh ka ing siro Muhammad anil yatama sange urusan yatim. Wa malan perkara ya. Terus yulku nagu nomor talakau nagu ni lagi ya yalkau nagu kang podo ketemu sopo sahabat ikma minal haras sangi sumpek bisa dihimeng urusan yatama fa'in wa kalu mongko nalikani masrano sopo sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sopo yatama kok wa kalu terus badwa alif kaf fa'in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sing bener nyampuri mangan mana fa'in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat hum ing yatama ya kamu mongko dosa sapa sahabat wa in azal nalikane mecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwalihi wasona ulagum tu aman wahdagum terus faharajun mongko iku repot fakharajun mongko iku repot. Kul ngucap sira Muhammad islahun teng api ila kemarin yatama iku khurun wa api. Kulo niku bingung iku lho, Mas Pur. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngel lho. Dadi kulo ni standar ngaji wong alim, mbok paham ora paham nerangno standar wong alim. Dadi bejo sampean aku ngalim lho maksudnya. Jadi bejo sampean aku pengalim. Sampean wong awam malah tak ke ijazah nang swarga wis enak aman. Salam tempel akeh, ijazah rong ayat ibu swarga. Salam tempel akeh, ketemune persawulan. Iki nakalan gitu reko, mulange per wulan. Ngelmune mok rong ayat. Utuse berlebihan salam tempel akeh dadi bejo. Nang swarga tenan muga. Tapi tetep apik di bang markai tetep apik kiai toreko. Tetap apa gitu, timbang kula lah begitu. Tapi ngalim kula ini mereka rapat ngalim hukum dia temkromo. Niki kan pun kula balen niki istihad. Ini mau kan Allah ngendikan. Kabeh iki wis tak atur. Mergo ben kowe iku iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iku iso mikir urusan dunia sing paling maslahat itu piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya nyata deh, misalnya kue duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang ngomong berlebihan ngomong mendingin, lah nak ngenteni luwek agak sudah kok. Masalahnya itu loh. Ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi itu, tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulanya Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Mereka anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum dereng ditoto. Rondo itu jape. Artinya rondo itu jape, gue rakabe. Nak ra perang malah rano rondo, rano sing lanang bisa ndak kabe. Wong kafir itu istiqsal. Jadi wong kafir itu nak bunuh lawan istiqsal dihabiskan semua. Jadi misalnya
kita ini semua perang ninggal bojo. Kemungkinan kita mati bojo rondo aja apik iso dirabi Rumanto. Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman iku lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total kan. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu tidak lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugane kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nu akal, santri mbek perang bajuan. Iki misale ning poso utawa endi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada rojak. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat nganggo logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa bergandengan antara umat beragama ya apa. Nah saiki manjen niyo santri paling khusuk, pondok paling sufi kok sido jirin aku lan udah kok Cina nyen saiki ora usah di kampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apik-apik kulaanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa gitu. Nah, irin mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau gak nembak apa? Gitu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran ta'allakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saya menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Padem riyen. Dadi sahabat itu wong saleh. Dadi nek deloki cah yatim sugih hormat iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak tangan. Iku jenenge fa in waqaluhum ya'samu. Wa in azabu malagu min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman waqtahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes, santri mbok jaluki dhuwit. Ndak kok biaya iku dhuwit iki sak sugih kiai. Ya bangkrut. Dimulai riyen menawa dengar pantau masalah-masalah ijtihadiyah yang pada ini, masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasalunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya, tadi asbab nuzul fa in waqaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabane Allah, qul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapiki lagu maring yatama fi amwalihim. Ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh mudakhalah artine saling akrab saling masuk rumah iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhadituhum lamun nyampuri sira kabeh yatama tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Iki aku ngaji terutama tak ora ono ning ngomong model Mustofa dadi iki ora niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqah ning nafaqah cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Farum ikhwanukum fiddin, cah yatim yo dulurum fiddin. Wa min sa'nil akhi lan iku setengah saking tinggal dulur ku ayu khali to akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Nah untung di karena untung-untungan niat mergawe wa ya alamul mufsida minal Allah kok sing nilai di sing niate ifsad artinya mukhalatoh sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih saking wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya nyata nggak romantis, contoh paling gampang sama dua santri 10 ya contoh sing gampang 10 sing kiri loro santri yatim bodoh. Riyen itu zaman sahabat tuh bingung. Kalau sayang rumah cah yatim juga, nak mek dunyane ini dosa. Ya kulun amal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total. Misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari. Gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang tidak ada yang bertanggung. Pak Mustafa. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu madzhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi ke Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengannya berbingung itu milih gak melok. Itu gak bener. Kok ngene, tadi kowe ngurus takmir moh gak melok-melok.
Kepengurusan si A senengane proposal yang pejabat. Lah nek sisi tok senengane yo wong sugih. Sisi tok jalur ning bis terus gak melok-melok. Itu tetep keliru. Mereka potensi gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Enggak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Kowe ra dadi pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi kowe kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas. Tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ora pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus lah ora nonton. Tapi ora melok bangun blas, ono tambahan blas. Mulane apa ge jalan keluar. Iki cek urusan yayatin, cek urusan masjid, cek urusan yayasan napa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita iku islah. Terus saiki nek donyane campur ya Pak Ikhwan nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nah disumbang wong sugih ditakok. Misale kula disumbang karo mantu. Gus niki kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung iki ini. Dia kan yo butuh duit. Nak gue pondok resmi 1 juta 3 pengurus 3 pondok dene ya, Mas. Wong dia ora kerja jujur iki terus. Kalau mau ngaji ilmiah, dadi sampean salah paham urusane sampean. Pokoke aku cerita. Di pangan dhewe melok mangan niku berarti mangan apa? Wakaf ning pondok ya. Gak melok mangan ora kuat tenan lho, dekne yo GR. Putarane pondok terus aku tanpa kiai pondok bubar tenan. Berarti kan jadi nggak bisa, dari nggak mukhalato itu tidak bisa hidup. Paham kan? Ya karena sampai ngukur yang pengiran mawon. Pantes saya aku posisi kiai sampai 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wanita tanggung jawab. Wallahu ya alamul mufsida minal sleh. Jadi sampean pedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu mahaka finam sing dosa iku seneng atimu gak enak. Ngapa? Ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 100.000 pantes piye sak Mustofa. Iku ya kecil, ini kecil itu ngomong narik paku cilik, dia diukur-ukur dewa. Jadi ngemele upikau diukur-ukur dewa. Rata tidak. Enggak contoh paling gampang itu ngotot pondok. Lah itu orang kiai setengah sufi 3 kali Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini kisahnya, akhirnya kurang ajar Mas. Ini Pak Haji Rumanto. Ngeten lho Pak, istilahnya ampun suka ana pondok, suka ana kula, terserah kula mengke nggih pondok kula. Dene iku ben bebas nasarane dhewe 1 juta. Lah, Pak Rumanto ora wong alim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, nggih pun kok nderekaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 100 ampun dhewe. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman, sampe nek niat mbang pondok. Gawe subat mawon ben ki, mboten Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai rian zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cayatin ngoten niku. Kemungkinane nggih ngoten, cayatin sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing merubah eling-eling ya ora pahlawan blas. Sampai rumah lumayan, misalnya sampai mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya so ngaji Quran, roh pendidikan, di visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau pulau kumpul jenengan, mesti ada masa-masa salah paham, tapi jenenge kumpul paling gak pulau mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko, jadi antara memang nggak berteman tuh nggak resiko sama sekali, tapi ramah sama sekali, itu terus, no pikiran udah gue. Lagi ini saya kena kalah tuh Sufi, jadi gak melak-melak belas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurusan. Dia udah diterus no, tapi sama nih ramal-amalan, dia amal belas. Amalan kalau nanti Mas berjaman nanti tanggal 3 Mei kancanan cawe itu nakal. Kalau jawab yang ngotot, gue suudon yo haram, husnudon berlebihan gue yo bodoh husnudon. Tapi yang jelas cara fikih gini tak kandani, nopo kesini. Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ra kenal BTS blas. Iku pancen ora kecukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar blas. Lho apa? Iki ngaji ilmiah lho tadi sampean ra perlu banget kula banget. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa ke tahu gak dakwah ning kota baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah ning kota kula kuwatir kecoba. Tapi yang perlu kuwatir kecoba memang gak kecoba blas. Ana ta
Tapi gue ya ora dakwah blas, ora tambahane. Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya sing adil, kowe adil kabeh. Lah kecoba gitu wae. Mungkin. Terserah sampean sing jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fatakhuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mun bolak-balik kula ngomong ya dadi surat-surat Baqarah, surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo manto. Mungkin surat Makkiyah enak, mau gak sirik di suara gue enak, surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah yatim sepundi. Nak kula rumah kula wedi mangan dunyane, nak kula beno nggih kesio. Balik kiai mau mulang santri, kalau nanti santri ngene. Ya enten ora mulang blas. Tapi ketika mulang nggih ngoten niku potensi ini nek sami mawon. Sampeyan ada tiga pilih, misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah iku pondok piye cara sampean dadi kiai. Karo mantu kula kalau urun yatim sing jenengan. Sumbang ku pondok sing dia jelas. Mosa pondok ya paling gampang contoh paling sering pondok. Kiai karo nyumbang 5 juta di pondok. Ora muni kiai, ora muni nggih pondok. Sampeyan nyumbang. Gak dibuat kira tenan. Mau biaya hidup biaya itu tinggi. Ah ini kaya takut tak. Ambil gue kroni ini. Bener dia. Lo kayak gitu termasuk ketugalan cahaya temperasi tak. Cara pakai ini kias. Ini kan enggak kias. Ya gak ratu Brunei nyumbang 2 miliar. Gue gustur apa gue NU nih. Cara istiadat bener dia. Mesti takoi. Padahal jelas ya. Nak takoi kayak nakal mau niat. Sufi kalau pada akhirnya nakal mau. Niat sufi tapi nakal mau. Pak Kaji, ampun meniku bodoh tadi. Muni jeku. Mungkin kula terserah kaget apa? Bodoh. Niatnya kan apik, jelas. Justru jelas malah nakal akhirnya terus. Nek dibagi kan radio sampai narik Bapak Ambiro ya dibagi 1 juta. 1 juta terus ini 1 juta. Nek 500. Niki nggih Pak Kiai kalian saged Pak. Ora gitu terus selebihnya itu saya kan ini ngajeng iki pondok bare. Lho nek niku jelas tartesipun terus semong sugih mun ngalim berarti. Mas Rek nate ngaten iki. Oh nggih malah enak dari kiai ini kurang ajar kali. Biasanya kan langsung dibarengi Pak ini kan pondok sih Mas. Enggak ke pondok. Iya sing ngekek wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang sugih sing terutama juga sing mboten nate nyantri kan pokoke ngertine panjenengan. Nggih. Piye? Lah iki sing lho nek karo salep templek 1.000 jelas kok ini niki sing 100 juta di pondok, aman mikirin itu, kecuali pondok tangan kan untuk 2 juta, kemudian kiri hitung bulan juga ngitung, tunggu LGE kita, kiai itu tertarik apa itu, kok kiai saya kan untuk sumbangan ke partai, istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar wawa itu ditarik dari bulan ada ini, ngukur wawa itu kebutuhannya aku gak pantas, gak numpak BMW semua wah akhirnya diagar mulai lagi dijaga, subang tuh kayak bodoh itu payah lagi ini mobil apa? Diagar dewi. Itu barang tak juga. Tapi mulai dari pangeran, ukuran ngono iku. Pangeran mau jujur, nak wis ngono iku urusane Allah ya alamu musida minal muslim di sing niate ifsad mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah cayatem ya Romanto. Ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahnya sama, ilahnya mukhalato. Paham ya, jadi cara logika usul fikih ilatnya, ilat jamae, ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok, ilat samae napa? Sama-sama mukhalato. Kalau pondok kan bahasa mukhalato, kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu. Entah mana hitung dewa, nak 1 juta pantas sampean juga piro? Aku harus kiai pengalaman nih. Ya adalah pondoknya barang, misalnya pondok itu budi,
Ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 100-an. Dan misalnya pondok itu gede. Sembos, oke, wawo, ya langsung kita minat muslim. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu udah iso menghindari masalah-masalah mikir, paham kamu sobat? Jadi buatan sakit, jadi sirat ayat jimat itu udah iso, menjadi ayatul ahkam, jadi nggak ruwet. Belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar, sobat ini kan tetap kadung ruwet kan? Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun ijtihad. Walau saat mau kerso sopo bola anak tak ini gawe angel sopo wakum isro kabeh. Ladu iya ko alikum. Isi geru peksirat Allah alaikum ada sirabe bitahrimil mukhalatah lan harami mukhalatah. Inna buhasatum na wa qasisun. Waktu bali ngaten ana kiai ranti santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Dia bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufine ditampa tapi mboten tinggi plus. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi yang tambah kabundut itu dibalik nonton baca. Paham Kang Romanto? Ini mumpung pulau cek urip, pulau nu kira-kira ning dunia rasa seneng urip suwe-suwe. Mumpung pulau cek urip pulau tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah nih. Jadi kok Ahmad tuh ceritani, buat serang ngaji ceritani. Itu panjang sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur tentara. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidon, am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai riyen dadi masalah. Kula baleni, tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata, itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaibar, paham ya? Zaman Rasulullah sugeng itu dikai tanah Khaibar ke Fatab. Jadi kula sepurane Kang Romanto, kabeh Mustafa Kang, ini terlanjur ngaji ilmiah, kula cerita, jadi itu salah paham. Jadi kula rasa seneng cerita ilmiah, kula larang ya, diobras. Ya tanah Khaibar mbek Fadak mak kanggone Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaibar ambane sak kabupaten. Sak aset-asete. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Gak masyhur teng tarikh, sampeyan mau teng Bukhari teng tarikh. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar. Mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah, pemimpin umat. Nah ngono apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap bakun lil muslimin sehingga gak dikene Fatimah. Itu harta umum. Mulane terkenal Fatimah nganti kabundut ngeneng Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten, apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngekek kiai, cek bahak di soko sing kapasitas juta sing ora diterangno Pak Romanto wis dolen terang. Jadi kan 250 teman Pak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jegle-gere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat nek dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantuti sampean mati-matian dukung mbau ketemu dukung kiai sinten mawon. Wah, itu wis pilari agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya tidak hitung-hitungan jemblegere beliau itu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohir, masalah sing dohir sehingga itu akal-akal kiai Dorawani nerangno Fatimah Mbak Isa. Itu kasusnya nyata Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah jaluk ya tanah Khaibar mbek Fadak. Fatimah nganggo logika iku waris. Abu Bakar boten li maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Aba Muriyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun opo kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaibar li maslahatil muslimin. Pak Romanto itu mulai riyen Kang Fatin, masalah-masalah istihadiah itu riskan. Itu menang tenan Fatimah, nanti Abu Bakar kamu udah menang tenan.
Kamu delok teng tarikh-tarikh. Jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali yo mau teko. Menyeres mantel Ali. Wasuse kada. Panen repot. Sampeyan jujur saya ingat wong nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar iki sebagai Imaduddin. Tetep langgar sebagai Imaduddin. Ben ono langgar. Ben ning desa Abangan ono langgar, ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU kaya waris sama nek sampeyan. Jika wong saleh sing luwih saleh timbangan wong ane berak nek sampeyan. Apa iki? Ya, ora rata wae ra melo-melo. Soale ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dojo aku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la'allakum tatafakkaruna fid dunya akhir. Termasuk iso mikir mau nak rumah yatim memang resikone ana salah paham, ana mangan dunyane. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ramel-ramel urusan negara, mau ramel-ramel urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Pak. Mbok kowe kecewa mbek ketuane, mbok kecewa mbek sistemnya, mbok kecewa mbek sistem syariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blase. Ya nak sak alime kula cek lumayan gak mulang madrasah lah cek dipengaruh nyatane ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak dipengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Agak apa-apa tuh kalau di kerajaan, sitok melawani ini hukum, sitok ini mandanaran, ini udah keramatnya tempat santri ya, gak masalah gitu. Dan narapati keramat, mutung, jubli rati santri tenang, berarti ada. Itu artinya apa? Kudu dipikir, masalah hati dia kudu dipikir. Dan itu bareng Abu Bakar mutus nol itu masalah hati muslimin. Benih khilaf ada mulai ini mas bro. Seorang orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar itu anti Zuriyah. Terus melahirkan Syiah. Mengenai Syiah itu yang paling digeding Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatinya Sayyidah Fatimah. Bang, ini wis masyhur sama delok teng Bukhari teng putih-putih. Teng ayatul miras itu teng tau teng dene ayatul miras itu teng di Bukhari diterangno inna Aisyah inna Fatimah tasa'alat. Nah, bi rasaha min Abi Bakrin ini ku tanah Khaibar ambek Fadah. Itu kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Mana kita kok iri ini wow. Saya ini kasus kiai dikai duit pejabat, kalau tidak sing gede orang mantau ini. Macam sing 200 saya sing gede. Sing tiangnya waktu itu dah. Misalnya, yai ini kalau buka di Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantasnya kiai ini itu bukan. Ya pantasnya diwaris anak ya boleh jujur. Lo nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya, tersebut kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Cumirian pun lain dan karo mantan masalah-masalah nanti. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tinggi tarik-tarik, jadi masalah. Di sana juga kaget musuh ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang, kita tidak zaman keemasan sahabat, tidak ada khilaf dari sahabat, khilaf. Aisyah tahu perang sampai Ali, gimana? Fatimah sampai Abu Bakar, Ali bin Muawiyah, gimana? Secara Islam kan waktu nanti wakatil Jamal, Aisyah sampai Ali, gimana? Fatimah sampai Abu Bakar. Jadi biasa, istilah itu tidak apa-apa. Sementing aja buat rencana, aja jadi mental, dianggap takdir. Mengenai Imam Syafi'i tahu ditakoi. Khilafah sahabat itu orang arah jadi syariat kan gak mungkin ono syariat uang pentukaran jadi gak iso memang sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik ada tukarannya tetap apik jadi ra iso kowe misalnya mepet tukaran anut Ali mbek Muawiyah kan betul sakit sampean tukaran jare nerusno sahabat termasuk surah sahabat tukaran betul sakit ta sesuai nggak sampean dikira kok oh Rasulullah iku Lana kiai medit, ya menurut menurut sunnah medit kok kiai ini. Lana kiai biar duit, wah repot. Terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kau lu sahabi lesab hujatin. Jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sangat kuatirnya yang jadi kaidah. Kau lu sahabi lesab hujatin. Dewi sahabat itu raiso jadi hujat. Buku kakuati antara nih uang sing pro Fatimah jadi Syiah, muati Abu Bakar. Sing pro Abu Bakar ya orang hormati ye. Goye itu tukang jauh duit pikiran.
Imam Syafi'i gak kuat, wes gak hujah-hujan be kalau sahabi. Ya intinya kudu selektif. Artinya nak kawan anut salat ya ape. Anut sahabat terus Quran ya ape. Anut tukarane ojo. Dadi intinya kok akhirnya urip ku begitu. Sampe anut kiai kan sama. Anut tahajud ya ape, anut ngalimi ape. Anut ngile. Ape ora. Dadi nek gak ape ora. Jadi artinya itu betul sakit kan mantau dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan qaulus sahabi laisa bihud. Jadi, tapi ini masalah ilmiah, sensitif. Harus pun tidak bisa diterang nawang awam merupakan. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangkihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayil kafirat hatta yu'minna. Sehingga iman sama musyrikat. Wala amatun mukminatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Kuwi apik dengan musyrik. Walau ajabatkum senajan to gawe ana kowe di jamaliha wa maliha. Wa ta iki ku maksusun iku den taksis biwiril kitabiat kan saliyane kafir kitabiat fi ayatul musnad min alladziina utul kitab. Wala tungkihulana jone kahno sira kabeh al musyrikina wong musyrik hatta yumin. Wala abdun yaktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma tukarane nabi waktu istiya. Terus tentang hati-hati sokai ini, kalau cerita saya sokai sedang tadi wanita saya mau itu. Zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita. Aku ketemu Nabi Adam. Dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dengan Nabi Muhammad. Berarti Nabi Muhammad itu kadang ya lucu. Kok sakit kasih Nabi Musa itu. Jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sokai. Artinya benar akal-akalan hati sokai. Menurut jamin sokai. Nabi Adam juga ya Adam. Jadi Nabi Musa itu butuh cerdas. Ya Adam, antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi Nabi Musa cerdas. Lha dagang urip olahraga kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip lan nuruti istiadat kan ngoten terus kan. Sejarah Nabi Adam aku sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti ditakdir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ono cek ora ono tetep dosa kok ono kan. Itu Nabi Adam terjawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantuk polemik ilmiah. Dadi cara logikane Nabi Musa. Sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono ngono iku ngono kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kita. Urutane dibuka, tapi tetep ae apa ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bar dinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetep mobil digawe sono gunane. Tapi ana urutan kok rusak, kok olintek. Iku sing ra dirai Nabi Musa. Dadi sing dirai pangeran kan Adam tak gawe, enggak karena digawe manusia mahal kotok manusia, enggak tobat meneh. Nek pikirane wong rasi gawe kan ngoten kang Romanto. Sampeyan misalnya roh kitab iki, enggak melo gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus yo jombo kan ngono. Padahal digawe kitab kok bedinggo. Mobil digawe bedinggo. Roe sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ora kelone ning kemari. Akhirnya apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam kok ora metu ke swarga iku apik sing ora ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ora gunane kok ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi kan ada cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malah. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian melarat Ammar. Cara saya kira kok Mustafa. Dan Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Kowe sing suwe sampeyan dipateni Alfiatul Bariyah. Taktu luka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang njuk kowe dipateni kelompok sing laju. Wadah tiyang pasroan kerja bakti katanya. Mar, taktu luka Alfiatul Bariyah. Kowe sampeyan dipateni kelompok sing laju. Kula mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan ing loyor ngoten Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon suwe ora ana apa-apa. Delalah Ali bin Muawiyah perang. Ini kasih cerita. Kita Ammar malah balane Ali.
mati ning tentarane Muawiyah, di tangan tentarane Muawiyah. Sahabat itu cerita iku nek. Waduh, karuan Muawiyah sing keliru, karuan Ammar sing mateni Ammar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Pun nek dhewe Nabi. Iki kisah nyata ya. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Ya Muawiyah, itu dari kok Kiai PKB, BP3 sing tukaran aku mati Kiai tetap sering ketemu. Parah nih Muawiyah. Ya Muawiyah. Al-ana dzara fi an-nafiati haqqun wa fi ataka baghiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok baghiyah. Muawiyah ora bodoh limaza? Kenapa? Di anak Ammar min fiati wa taqtuluka fiatu. Di anak Ammar min fiati wa taqtuluhu fiatuka. Ammar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul ya Ammar taqtuluka al-fiatul baghiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh. Muawiyah kuwi kene Kanjeng Nabi. Nggih katibu Rasulillah, jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah di sekretarisnya IP barang Kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan, jadi ya IP ya ikut dulu. Jadi Muawiyah pinter apa? Jadi siapa sing mateni kelompok kutok ya gara-gara kowe perang-perang itu akhirnya Ammar mati. Mungkin perang mati, artinya kan mungkin terus anu taku apa ora perang ora mati. Jadi mau ada yang ngalah. Tapi dasar Ali, terus Ali nggak ngendikan itu. Izan kotala Rasulullah Hamzah, nak logika itu gue Rasulullah mateni Hamzah. Hamzah mati yang berbeda Rasulullah, gitu. Jadi nak logika menurut gue Rasulullah mateni sinten Hamzah. Izan kotala Rasulullah Hamzah, nak aku tak kok kue gue Rasulullah mateni apa? Hamzah. Mau ya menengah. Iku akhirnya masa istiadat itu rubah. Artinya ruwet ya setengah bener Muawiyah, ora perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah materi sinten? Hamzah. Mulane sampe saiki ngene, nak bojo melarat itu salah bojomu, salah mertuamu. Tak cara aku salah mertuamu. Lah mugo aku ora iso napa kelilan, adene ana usuge gak kelaparan. Gak logika itu bener banget. Lho nyatane tenang. Ora salah. Dene ra mangan tok ora ana usuge. Masih tetep bojoku aku kene lan, ana usuge tetep mangan. Senau apa? Kalau dikonco carane mikir. Sesat tapi bener ya padahal sesat. Saleh sinten nak bojomu kelaparan saleh apa, Bu? Saleh sampean. Wah, ber gitu kan. Ora aku bener kancaku. Iya, bener kancaku. Mau merabi-rabilan ayo marah tetep kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab cangkem. Lah yo untuk ngono hukum, ora ana hukum dunya ora. Nek ora hukum kan jelas wong lanang nanggung wong wedok. Tapi nek nuruti logika ngono ya Armanto, bojomu melarat ora mesti salah sampe ya. Mbok urut-urut nase. Oh, gara-gara bapake melarat mati masalah. Jadi paham ya, jadi riyen wonten debat ya sinten Nabi Musa bin Nabi Adam ngurus debat Muawiyah bin Ali ke kuwadah debat-debatnya. Kemudian dia wonten. Jadi model-model kados Gus Dur, model stok kiai kotok. Ya wonten. Ngatu gare wonten kiai debatnya. Yai, jenengan niku kok amen dakwah tiang-tiang nakal. Lah sampean malah dari wong saleh tok benak sampeyan. Dakwah nakalan. Wong saleh mbok dakwah, aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jenengan untuk sering untuk salam template, iya salam template wong nakal niku ngemel teng terminal teng nyalon ban. Lah iku masalah itu. Artinya yang tengah Armanto dari segi logika dakwah bener kiai sing dakwah wong nakal iki mergo objek dakwah pancen ning wong tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template mangan bareng macam-macam dan itu sebagian konyo wong ya konyo pede repot nah sing bener di masalah istihad itu masalah sing paling repot sebenarnya ikhlas sampai islah itu penting itu urusannya pangeran wa ya alam musida bina muslim sing itu pangeran itu gak iso diistihati mun repot. Kalau ajabatkum maradengkum musyrikin hatta yu'minu wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum ulai kaya tuna ilan nar mereka itu ngajak ning neraka wa mau yatu ilal jannati wal maghfirati toh Allah itu ngajak ning menuju swarga lan maghfirah wa yubayyinu ayati linnasi la'allahum yatafakkarun lan rang sapa wong ayat Allah linnasi la'allahum